sore. Rena, kamu perhatiin nggak sejak kita masuk, Niko sama sekali nggak berkedip. Dia dalam pengaruh abadius. Halo adik-adikku yang manis. Bisa, sejahat apapun kamu, aku masih cinta sama kamu. Mau kemana kamu? Saya mau bawa dia masuk, saya mau tahu dia mau ngomong apa sama saya. Maaf, tadi saya bicara terlalu banyak di TV. Tapi itu untuk menolong Dokter Liko dari perempuan yang mengincar hartamu. Anakku! Apa? Anak? Saya bukan anak Bu Ratu, saya anak murni. Mungkin pengen jadiin Saidi sebagai anak angkatnya kali, Be. Wah, pikiran lu kacau nih. Dia kan preman. Lu gua tanya, sebab apa dia pengen ngangkat lu jadi anak? Lu tahu sebabnya? Sebabnya dia pengen ngejadiin lu preman juga. Bu, tolong saya. Ada apa? Saya dikejar laki-laki misterius. Tolong saya, Bu. Besok kan kamu mau menikah sama Iwan. Mungkin benar kata pepatah, cinta tidak harus memiliki. Aku akan cari Mira dan membawa dia ke pernikahan kita. Mira! Mira! Astagfirullahaladzim. Kene, Mas Gogon, itu kene Mas. Mas Gogon. Nggih, Bu Cange. Wah, menika ingkang garwa menapa? Nggih, menika ingkang garwa nomor 11. Tiap-tiap menapa menika medal saking pintu menika ganti garwa. Nggih, kados panjenengan. Oh, prek. Cacake. Oh, wis. Ora, iki sapa iki? Nggih, asmane. Tepangaken menika saking Ngalengkadiraja. Kaya kebangetan temen karo aku lho Kang Mas. Kowe tak kenake ben ketok nang kowe iki keluargane dosa muka ngono. Dan anu sedulure Sayem Prabu. Coba asmane. Enjih kula Sruti. Mbah Cange. Saka saking Kartosura. Kartosura. Saiki nek karo akrab pedalangan upamane nek karo Trastasura ki nek karo Swargi Mbah Nyata. Nggih niku Mbah kula. Oh, ngono. Bapakmu? Ya benar, dadi Mbah Nyata kuwi karo aku jek tuwa kono. Dadi jane sedulur kula niku ketoke mung bojo ning enten hubungane. Dadi kula kalih Mbah Nyata niku kula tesih urut-urutane tesih putu. Oh. Nggih, putu. Lah kalian RT-nipun senes napa-napa? Menika ponakanipun Pak Denipun. Oh iya. Oh, dadi kabeh sedulur. Sedulur, awake dhewe iki tunggal brojol. Tunggal Mbah Adam. Tunggal Mbah. Nah, aku karo Bu Limbuk ki tunggal mbok kualon siji bobo. Oh ya kuwi padha karo beda. Iya, ning ana hubungan tegese isih tunggal wadah siji susu. Maksudnya kono ki nganggo susu ibu nek aku susu sapi. Heeh. Dadi kono ki susu sapi ra ngono. Aku ki kok cilik wis digandolke sapi kok. Tau ora. Cek ta. Anu Mbak Kentrama sapa, Mbak? Bapak Sri Joko Raharjo. Alah. Dadi kowe iki putrane Kang Mas Sri Joko Raharjo. Kowe nek ngundang aku Om. Oh
nggih. Omplong. Nggo ngagahi raimu. Ya, putrane Kang Mas Sri Joko Raharjo. Nek karo Endah? Mbak Endah menika Mbak Yu kula ingkang bajeng. Ngono. Syukur. Aja tiru Mbak Yumu ya. Lah kepripun? Wah, kajan kebangetan gegeden. Oh, lah nek diongoti sithik-sithik ngono lho. Kan piye to kok iso kaya ngono kae? Mantin tek amben papat. Rusak. Kok kowe ngerti? Ngerti yo nek turu glibak. Mbok ijen kok. Nek esuk ki masangi spon geger pasang. Ning Mbak Yumu ka suarane yo apik. Nah, suarane bergas. Ya bola-bali wong tedak turune seniman, tedak turune dalang kondang Swargi Pak Dinyoto Carita. Ya ta? Nggih, pangestunipun. Heeh, kok sik saiki renggao sik anu sinome ben dintekke Mbak Darjini sik. Monggo, kula aturi ndroso rumiyin Mas. Mas Gogo. Monggo kula aturi bededek ngono. Mangga. Sing sinden kuwi ya banyu dalang. Banyu dalang. Kuwi ya anak dalang. Putrane Kang Mas Basuki. Basuki Kedung Gayam. Oh iya, Mas Basuki. Kuwi ya dalang. Ya mbiyokane Pak Degonto Darman Swargi. Wah. Iya nek ngono dalang ki nek diurutke sedulur. Sedulur. Piye to? Paris. Wong biyen ki ya mung long cinolong. Kok long cinolong? Alah, biyen ki dhising lenos. Ponakane dipek terus biasa nduk ipene. Mas. Bulet. Kira bareng apa kemproh jenengan. Iya piye? Bulet. Heeh. Rada anu ruwet. Reget. Mula melu-melu. Aja kumpul kaya ngono kuwi. Tak aku wae sing ruwet. Alah jenengan lho. Ora apa-apa ning ra aku nek kowe aja ruwet. Iya, pokoke ning anu Mbak Surti aja cedak-cedak gogon, ya. Bojo ra cedak. Bojo ra cedak. Alah, wong iki lara ayane lho. Napa saged nular to niku? Mbah Cange. Kuwi le mari duwe lara rabies ki agek wae. Ben walah wis. Apa ra krungu wis pirang-pirang taun. Lah ya ketularan kae. Ndok ora toto. Kok kan rica-rica. Kok ya doyan to? Nemen. Piye to? Biyane kataku ya karo wedhuse gogon kuwi. Yo. Coba nganggone 52 ya, Gon. Ayo, Gage, kowe arep kula pun insap, Pak. Insap. Oh, ayo syukur. Nek ngeten iki. Nek ngene iki. Nek ngeten iki insap. Insap. Coba nek bar kok kene. Piye? Heeh. Yo, Dar, tak kene Dar.
jan mat-matan ya ya. Mat-matan nduk, kepenak-kepenan laras-larasan. Ning ya kuwi. Cilakane anggere sor debot engko eneng tulisan kurang 1 jam. Yo biayak. Ya. Wah, rumangsaku ki ya. Wah, kepenak anger burane wektu ki ya menentukan. Lah iya no kepiye to? Kabeh ki rak nganggo wektu. Iya. Mangga larian ning piyambak. Nduk. Apa yung? Ya kejaba ngrembug bab perkara gawean. Ya. Karo ngrembug bab perkara tumangkaring budaya, kesenian. Wong awake dhewe iki kewajiban pakaryane ya mung eneng nggon kesenian. Iya. Melu ngreksa supaya kesenian ki saya ngrembaka. Men saya berkembang. Saya berkembang. Berkembangnya kesenian kuwi ya didukung karo liya-liyane pamane siji ya pemerintah peduli ping pindune televisi uga peduli contone kaya sing digelar ya kuwi TPI dina iki oh ngono ya ujupe ora ana liya kejaba mung gelar bab perkara kesenian lan kabudayan ben saya ngrembaka ben saya berkembang. Aja nganti mandeg sebab saiki wis akeh budaya manca sing mlebu ana negarane dhewe. Sak bisa-bisa ya kuwi budayane dhewe reh ning wis entuk pengakuan saka dunia. Ayo saiki supaya